Sepamale Bapak Prakadesa lan dusun sak rakyatipun sedaya menika mresani
Sasi rolas taun wolu windu sekawan wuku tigang dosa ringkel enem saklas bangasipun pramila dipun prisani dipun sedakoi dipun suwun supaya dipun ingkang wilujeng sebab oleh bapak perangkat desa lan dusun sak rakyatipun sedaya menika prisani dipun pramila dinten Selasa kliwon dipun pangeti dipun sedakoi menika kagem sedekah bumi utawi bersih dusun utawi nyadran sedaya kala wau anggen mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ngridhoi menapa kedatos kacatipun bapak perangkat desa lan dusun sak rakyatipun sedaya menika tinebena godha rencana kinalih ing sambi kala cinaketna kanugrahan Gusti slamet wilujeng nirbaya nirwikara durga mendhak kala sira saking desa Semen dusun Semen Sirna sumingkir saking kersane Gusti. Sebab oleh bapak perangkat desa lan dusun sak rakyatipun sedaya nggih menika presani bapak kuwasa ibu pertiwi bapak Adam bapak kowo Adam lan kowo. Pramila dipun presani dipun sedakoi dipun suwun supaya dipun ingkang wilujeng. Sebab oleh bapak perangkat dusun sak rakyatipun sedaya nggih menika presani engkang cikal bakal dusun Semen mriki geblet sekawan gangsal kang dipun lenggahi tanah kang dipun nambah bumi kang dipun telemi rinten kawan dalu pranggo dipun presani dipun suwun biyantunipun nyuwun dumateng Allah Subhanahu taala mugi-mugi desa Semen dusun Semen tinebena godha rencana sampun wonten arah setunggal punapa monggo kula sandang kuwi buka. Sebab oleh bapak perangkat dusun sak rakyatipun sedaya nggih menika pirsani para bagendo dusun Semen sak rakyatipun sedaya. Sebab oleh bapak perangkat dusun sak rakyatipun sedaya nggih menika pirsani para mpu ingkang wajib damel gaman bapak licipasan mboten asat kinarata piantosipun bapak tani pramila sedaya dipun pirsani dipun sedakoi dipun suwun supaya dipun ingkang wilujeng.